Acara selanjutnya adalah Mau'idhoh Hasanah yang akan diwedar sabdakan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Dr. Zuhrul Anam Hisyam dari Leler Banyumas. Kepada beliau dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi kataba ala nafsihi al-baqa وعلى ما خلقه من الأرض والسماء وما فيهما الفناء سبحانه من إله يتفضل على عباده بعديد النعم وصنوف الآلاء من بينها أنبعث لهذه الأمة من يجدد أمر دينهم من الذين اصطفاهم الله واجتباهم ممن جمع بين العلم والصدق والوفاء ألا وهم الأولياء والعلماء صلوات الله wa tahiyyatuhu wa barakatuhu wa taslimatuhu ala afdalil khalqi wa asrafil anbiya sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidi ahli al-istifa'i wal istiba' wa ala sa'iri alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa wurrasihi ahli safa'i wan naqa salatan wa salaman da'imain wa mutalazimain wa mutawasilain ila yaumil jaza fi daril baqa al mukarramun wal muhtaramun para habaib ingkang rawuh ingkang Sestu-estu, kawula kaadhimi, kawula mriyaken linangkung wonten pangrasanipun Habib Hamzah ibn Ahmad Al-Habsyi. Wonten pangrasanipun Habib Ahmad ibn Umar Al-Qutban. Para habaib sanesipun ingkang rawuh ingkang sestu-estu kawula takdimi kawula mulyaken para masyayikh para alim kathah para alim ingkang sumrawuh panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Shodiq Suhaimi pengasuh pondok pesantren Al-Hikmah Benda Bumi Ayu ingkang putra Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Labib Shodiq ugi pengasuh pondok pesantren Al-Hikmah Benda Bumi Ayu Al-Mukarram Romo Kiai Haji Badruddin Zain ugi tentu sahibul bait panjenenganipun ad-da'i ilallah murabbis salikin
panjenenganipun Al-Mukarram Romo Ki Haji Wahib Mahfud ugi ingkang rayi menika ingkang kiai sekaligus bupati, wakil bupati panjenenganipun Al-Mukarram Romo Ki Haji Yazid Mahfud. Para kasepuan-kasepuan sanesipun ingkang rawuh, wali-wali santri ugi ikhwan thariqah Naqsabandiyah kang sedaya ingkang kawula takzimi, kawula mulyakaken, terutama sekali ugi qoriuna korek kita, masya Allah, niki juara internasional, masya Allah. Menika kalau wau nembe kecelakaan, kira-kira nek mboten nembe kecelakaan, no, masya Allah. Sampun kagungan garwa napa dereng? Pindah kita syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih nyaosaken selawat salam mugia katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiul huda war rahmah. Kasyiful hummah ingkang saestu-estu tansah kita rantos berkah syafaatipun benjang wonten ing yaumal jaza. Yauma la dhilla illa dhilluh, Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kawula mriyaken, dalu menika kita sarang-sarang kempal wonten menika majelis dalam rangka sarang-sarang hormat haul. Haul masyayikh Naqsyabandiyah khususipun panjenenganipun Al-Maghfurlah Al-Mursyid Al-Haqiqi panjenenganipun Simbah Kyai Haji Mahfud Mahfud Abdurrahman Imran. Baik, hasbullah. Mugi-mugi nderek hormat kita menika pikantuk kathah keberkahan fid dunya wal akhirah, Allahumma amin. Kula tansah eling dateng ngendikanipun bapak kula rin. Bapak kula menika riyen mondok wonten bendo wonten Simbah Kyai Khazin. Simbahipun Gus Wahib niku. Bapak kula menika gadah cepengan sampun dados prinsip. Si bapak kula menika ngendika nek kepengin duwe anak soleh senengo karo wong saleh. Biasanipun menawi remen dateng tiyang soleh menika putranipun wonten ingkang soleh. Kepengin duwe anak pinter menika remeno kalih tiyang pinter. Biasanipun menawi remen dateng tiyang pinter menika putra utawi keturunanipun wonten ingkang pinter. Simbah Kyai Mahfud kita yakin minas solihin. Mugi-mugi kula panjenengan rawuh wonten menika majelis dalam rangka hormat Simbah Kyai Mahfud menika, mugi-mugi kula panjenengan pikantuk keturunan ingkang soleh solehah, Allahumma amin.
wonten tanggi pondok menika wonten tiyang mboten patek salat. Tapi putrane pun menawa dados santri sedaya sae-sae sedaya. Menika mergi tiyang ingkang mboten patek salat menika remen sangat kalih santri. Menawi saben wonten santri ngendong niku sampun dipesthekaken wedang kopinipun medal gratis. Kang mongko keleman santri menika menawi wonten barang gratisan. Suwangsal wangsul ngendong mawon pados gratisan apa kopi. Putranipun dos santri sedanten. Kawula gadah tepangan kiai santrinipun gangsal atus. Ne bapakipun mboten kiai. Kiai bapakipun mboten kiai. Mboten anak kiai tapi dados napa? Kiai. Ne kula telusuri niku ramanipun rin seneng sangat kalih kiai. Saking senengipun saben wonten kiai rawuh pasti nyembelih pitik. Kiai teko nyembelih pitik, kiai teko nyembelih pitik. Piantun Kebumen nek wonten kiai rawuh nyembelih napa panah. Kiai teko nyembelih pitik. Niku akhiripun larene mondok teng pondok alim mempeng barang mempeng alim barang alim dipek mantu kali kiai ini pun sedo ingat ngedos betul putrane malah nopo mantune mergo niki riyen bapake menawi wonten kiai lajeng nyembelih nopo petik lo mulai ngenjang menawi wonten rawuhan Gus Wahib langsung nyembelih nopo petik. Lah menawi saking tebih Banyumas, Banyumas ampun PT mentor. Ini bapak kula dipun cepengi kali bapak kula. Bapak kula niki ngawali ngaos nggih Pak nggih. Bapak kula menika riyin gadah jago bangkok. Zaman kulo SMP menur regini pun sampun setunggal juta. Dikurungi menawi sakit diundang no mantri. Jadi bapak kulo duwe mantri khusus nyuntiki nopo pitik. Niko setunggal wekdal bapak kulo kerawan keluargi sang Rembang. Menawi mboten kelentu Kiai Ma'mun bin Khalil, Kiai Ma'mun bin Khalil. Khalil Harun bin Harun. Menika jago ingkang dikurungi, dikemuli niku langsung disembelih kali bapak kula. Kula tesih kengetan bapak kula rasan kali mbok kula. Aku nyembelih pitik kesenenganku. Tak niati nyembelih nepsuku kanggo ngormati anake guruku ben anakku kaya guruku ngene Pak. Deko sakniki model ngoten tesih wonten apa mboten Pak. Mila kula dipun timbali Gus Wahib menika namung saestu kepengin ngalap berkah muga-muga pikantuk keturunan ingkang sae mengkaipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kranten berkah menapa pancen wonten. Tentu sumber berkah menika junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang berkahipun Kanjeng Nabi lajeng kawarisaken dhateng putra-putra wayahipun Kanjeng Nabi, para habaib
lan insyaallah kawarisaken dhateng warasatuhu para pewaris paris nggih menika piantun-piantun ingkang dipun paringi ilmu dening Allah Subhanahu wa taala berkah menawa wonten. Mila rumiyin sekabat menika menawi kalian Rasulullah menika anggenipun rebatan berkah menawa masyaallah. Wonten gene kitab Sahihul Bukhari dipun sebataken wa ma tanakhama Rasulullah nukhamatan illa saqatat fi aidis sahabah. Jeneng Nabi menawa mboten nate itu kejawi idune menika tiba wonten astanipun para sahabat. Setiap Nabi meludah niki sekapat nyelonongno asta. Ngerasa iman idune Kanjeng Nabi kok dawah wonten lemah pun tampani lajeng pun usap-usapaken. Sebab panci idune pun Kanjeng Nabi menika benten kali idune pun tiang pejagoan. Idune pun Kanjeng Nabi menika wangi berkah. Sebab sedaya ingkang saking Kanjeng Nabi menika mambetipun wangi. Mila Kanjeng Nabi menawi badhe rawuh dhateng setunggalipun panggenan, Kanjeng Nabi dereng ketinggalan wanginipun sampun dumugi rumiyin. Sahabat sami ngertos Nabi mau datang, karena bau harumnya sudah datang. Naik piatun Kebumen kan boten. Dereng rawuh niki penguke pun teko rumiyin. Kanjeng Nabi menika niki saderengipun kula criyos Mbah Mahfud para kiai kadosipun saenipun cerita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab niku ugi wulan Maulid nggih Pak nggih. Mugi-mugi pikantuk berkahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Amargi mangke menika kinten-kinten ngaose menika badhe rampung setengah kali menika. Tatos sih. Kula niati dangu ingkang semaput nggih kula aturi semaput to Pak. Insyaallah. Junjungan kita Nabi Agung Muhammad menapa-napanipun mambet wangi. Menawi Kanjeng Nabi sampun rawuh wonten setunggalipun panggenan, lajeng Kanjeng Nabi kesah tindak. Kanjeng Nabi sampun boten wonten, tapi ruangan menika tesih mambet napa? Harum. Mila tiyang ingkang boten semerep Kanjeng Nabi pirsa, niki wau Nabi baru datang baru hadir. Lah kula menika wonten pondok gadah santri, niku sakwang sule. Nek piyambake mlebu kamar metu pun tebe niku kamar niku setengah jam tesih mambu penguke ora karo-karan. Icale pun kedah disemprot nang pengharum ruangan. Masyaallah. Lan idune pun jeneng Nabi mena berkah. Nyan pirsani wonten Bukhari. Nalikane pun perang Khandaq. Rasulullah beserta sahabat menika damel parit. Madinah pun kepung kalian pasukan kafir Mekah. Makanan tidak boleh masuk. Berhari-hari sekabat mboten dahar. Kelaparan sekabat nang Madinah. Kanjeng Nabi nderek macul damel parit. Keringetipun drodosan. Wonten setunggalipun sahabat asmanipun Jabir semerep Kanjeng Nabi nderek nyangkul berhari-hari mboten dahar, kanten bahan makanan pun stop. Sahabat Jabir menawa ternyuh lajeng kondur manggih ingkang garwa. Ya fulalah indak tu'am, he wong wadon duwe panganan? Ingkang garwa jawab na'am, indi buhaimatun wasa'un min sya'ir. Menika wonten cempe tesih alit
sekalian gandum 2,5 kilo. Lajeng menapun masak. Sampun pun masak, sahabat Jabir sowan dateng Kanjeng Rasul, ya Rasulullah, rawuh griya kula, bojo kula sampun masak. Ingkang pun aturi namung Kanjeng Nabi, jebule Kanjeng Nabi jumeneng pidhato. Ya ayuhan nas, ta'alau ila manzili Jabir fa inna indahu ta'am. Ayo padha maring gone Jabir, wis dimasakno. Berhari-hari mboten dahar, ana pengumuman daharan gemruduk sekapat 1500 melu kabeh. Padahal gandum namung 2 kilo. Piantun Kebumen menawi gadah wos 2,5 kilo wantun ngaturi piantun 1500. Ora usah 1500, banser telu ini entek nih Pak. Kalau lihat ini ngali banser, ini potongannya mangane akeh nih banser. Bujune Jabir ini panik. Gemruduk 1500, cempe cilik setunggal gantung 2,5 kilo. Ingat pirsani kitab Bukhari. Dengeriku wonten dawuh faqalat. Mongko banjur ngucap sapa bojone Jabir. Ucape terus pundi? Bika. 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 Ngoten lho. Gara-gara sampean. Gara-gara sampean. Gara-gara sampean. Undang-undang 1500 kok ora rembugan. Jere Jabir, ora usah panik. Sing ngundang kudu aku. Sing ngundang Kanjeng Nabi, asal Kanjeng Nabi beres. Lho kok saged? Sebab Jabir sampun dingendikan kali Kanjeng Nabi. Ya Jabir, la tunzilanna burmatakum wa la tukhabizanna ajinakum hatta aqdama alaikum. Jabir, kendilmu engko aja kesusu diduno enteni tekoku. Lho niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi rawuh, taken ndi kendile? Menika ya Rasulullah, kendil kali Kanjeng Nabi dihubungi ping telu. Dipun dongani ping telu, donganipun boten dangu-dangu. Allahumma barik. Allahumma barik. Allahumma barik. Gusti, mugi-mugi berkah, berkah, berkah. Lajeng diludahi 3 kali. Cah, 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 cah. Benjang kula aturi njenengan nyopi, Pak. Bu, berase Bu karo kendile Bu. Aku tek action tiru Kanjeng Nabi. Mangke jenengan tengguk reaksinipun dos pundi. Menika sekapat 1500 makan semua, kenyang semua. Kendil dipun bikak, dagingipun wetah, gandumipun wetah, karena setiap diambil muncul kembali, diambil muncul kembali. Rasulullah mengatakan sampai kiamat tidak akan ada habis-habisnya. Lho niki berkahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila dados kiai nggih kedah wonten berkahipun. Ngoten pangki. Kiai kok ndonga kok ora tau mandi, suwe-suwe santri entek karepe piyambak ya Allah. Insyaallah. Berkah Rasulullah niku ber sekabat niki royoan berkahipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus berkah menika wonten. Lah berkah menika wonten niku iki dipun contohno kali Kanjeng Nabi. Nalikanipun Rasulullah Isra Mi'raj, menika wong salwangsul diampirno kalih malaikat Jibril. Ya Muhammad, inzil huna wa shalli huna. Muhammad, leren sewetara salat di sini. Kanjeng Nabi dihampirno sholat. Kanjeng Nabi matur teng malaikat Jibril, ya Jibril, ayu makanin hadza. Ini tempat apa kok saya disuruh leren mampir sholat? Jawabun Jibril, innahu makanun wulida fihi Isa. Ini tempat dulu tempat lahirnya Nabi Isa alaihis salam. Berkah. Tindak malih dipun ampirakan malih kalian malaikat Jibril. Ya Muhammadu inzil huna wa salli huna. Kulaturi pinara,
salat wonten mriki sawetawis. Kanjeng Nabi matur, ayu makanin hadza ya Jibril? Ini tempat apa? Malaikat Jibril matur, innahu makanun yusolli Musa fihi. Niki riyen panggenan asring nggih salat Nabi Musa alaihis salam. Jadi tempat ingkang asring utawi pernah dipun rawuhi utawi bahkan kangge domisili tiang soleh, tempat menika dipun paringi berkah dening Allah Subhanahu wa taala. Mila kula yakin wontenipun berkah. Nah, Kebumen menika cara raos kula niku termasuk daerah ingkang berkah Kebumen. Masya Allah. Mboten wonten berkah kados Kebumen. Kula menika menawi kesah ngileng Cilacap, Sidarja, Banjar, Pangandaran, nggih, nyabrang wonten Lampung, Pring Sewu, Pancawarna, nyabrang malih Jambi, Rio, niku nek ana kiai kok rata-rata keturunan saking pundi? Bumen. Rata-rata. Kiai Bumen, Bumen, Bumen. Satu kok. Dadi jenengan-jenengan iki kok sementara niki mboten dadi kiai mergo teng Kebumen. Wonten Gus Wahib kalah sorot sampean, Pak. Pamin dengan pindah teng Papua, insya Allah rois cabang Pak Kabupaten beliau. Ayo, masya Allah, berkah. Kalau kadang cok irim, no. Bumen menikah, naik pengajian yuk, berkatnya gede-gede, Pak. Dan tuh kau nikin dahulu nikin keluar, lupa tak ngerti nih bang ini. Gede-gede. Napa malah nek Pancawarna, Bandung Seruni, Ngalor, Minggah, Karang Sambung, masya Allah. Lalu sebetul, Pak. Tapi nek karangan yang ngulon, mandan koyo Banyumas, nih, Pak. Pulau mana nek ngaji daerah ini berkati panjangnya sak menten, Pak. Masya Allah. Digubet kali taplak meja. Ini nek dibuka isini pun telur asin seket. Apel 40, ingkung setunggal, Fanta sungageng niku loro, jisam supapat. Masyaallah. Bae kula mboten ngerokok kula. Ngantek supir kula niku nengeri. Kula gadah supir kalih, setunggal lare pondok, setunggal tiang kampung, kanca SMP. Niku piyambe kula jak muter-muter niku nengeri. Gus, menawi ngaos Kebumen kula dikabari. Nengeri piyambe. Lah sebabe napa? Berkate jan bojo kuno kula seneng banget lah. Lah niki nek Kebumen kota lah dukul kula pate ngerti kula. Jadi berkah niki won wonten. Melo Kanjeng Nabi piyambak diampir-ampirno salat teng bekasé Nabi Isa, bekasé Nabi Musa alaihis salam, kanten wonten berkah. Insyaallah. Kanjeng Nabi niku kagungan gelas. Gelas. Niku Kanjeng Nabi sedo pun simpen teng ngene garwanipun asmanipun Ummu Salamah. Sedo sekapan-sekapan niku nejo sowan teng ngene Ummul Mukminin Ummu Salamah. Ya Ummul Mukminin, kula kepengin ngambil gelas. Gelas Kanjeng Nabi. Untuk apa? Kula kepengin nempel no lambe kula. Wonten bagian gelas ikan nanti ketempelan lambene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkah. Kula yakin berkah niku. Ngantos Imam Az-Zahabi, Imam Az-Zahabi niku ulama sangat kritis nih, murid Ibnu Taimiyah. Murid seniore Ibnu Taimiyah niku Imam Az-Zahabi. Imam Ibnu Taimiyah niku kawit-witan ulama ingkang ngelarang ziarah kubur niku Ibnu Taimiyah. Bahkan ziarah kubur datang Kanjeng Nabi haram menggawe Ibnu Taimiyah as-safar li ziarati qabr rasul safaru ma'siyatin la yajuzu fil qasr wal jam'u niku Ibnu Taimiyah. Kereng jenengan kesan kok ziarah kubur sinaosa sareaning janabi niku safar maksiat, mboten kenging jamak salat, mboten kenging ngosor salat. Niku pendapat Ibnu Taimiyah, tapi piyambake duwe murid asmanipun Imam Dzahabi. Imam Dzahabi niku ngendika teng kene kitab Syiaru A'lamin Nubala. Jere Imam Dzahabi, nek ana wong Bali kaji,
hormati. Ambung tangane, ambung paduke. Nek pancen mentolo, ambung lambene. Sebab lambe iku nang Mekah ngambung Hajar Aswad. Biyen Hajar Aswad diambung karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi lambe iki nggawa berkah Kanjeng Nabi. Panjenengan nek badhe ngamalno, kula aturi pamitan rumin. Dateng tiange purun apa mboten tiange lho, Pak. Sebab kula nate ngaos wonten Kebumen nerangno niki, begitu saking panggung mandap wonten tiyang sepuh sedakep ngenteni kula dugi ngandhap. Sikep kula lambe kula diambung kecute ora karo-karo. Saestu tenan Kebumen niki wonten, Pak, nggih. Duka wong esuk urip lumun mboten niki, Pak. Kula nek semerep tiyang niku mboten kula hindari kula, Pak. Ngalaper wonten berke. Niki model Kebumen, model Gandrung benten malih. Gandrung daerah Banaran. Wonten tiyang Gandrung benten. Kula nerangno bab berkah, kula medhun saking panggung wonten arena munduk-munduk. Wonten apa, Kang? Badhe nyuwun berkah. Carane ijolan sandal. Allah. Kula sawah lu sandale pun bodole ora karo-karuan, Pak. Lah kula nembe tumbas tigang dinten. Kula mikir sejenak, kula hitung untung rugi. Iki nek ngante ora tak turuti, citra kiai jatuh. Kiai kok medhit ngate ngatoni sandal, Pak. Tapi nek tak turuti kok ora imbang. Akhirnya ketimbang citra jatuh nggih, kula pesuk nggih pun monggo betul. Ikhlas. Oleh ikhlas tak tekan-tekan jati tidak ojo maning-maning lah ngoten. Kula yakin wonten berkah menika, yakin. Nah, berkahipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Sak mangke menika diturunaken dhateng putra ayahipun, dhateng para tiang-tiang ingkang pikantuk ngelmunipun Allah Subhanahu. Mila cerios sekedhik tentang Kanjeng Nabi menika, mugi-mugi ndadosaken keberkahan dhateng kula panjenengan. Allahumma amin. Sebab masyaallah. Kula panjenengan menika nek ingkang pun sawang Kanjeng Nabi husnudzon lolos mlebu swarga. Allahumma. Nek ingkang dipun sawang sinten? Kanjeng Nabi. Allah Subhanahu wa taala menika nate dawuh dhateng Kanjeng Nabi. Kraton Allah pirsa welase jeneng Nabi dhateng umat menika welase ora ana ukurane. Welase pol jeneng Nabi dhateng umat menika. Terus awit sirah ngantos samparan kaya-kaya isine mung welas tok kali hadhil ummah. Mila sampai Allah ngendika, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, aku ngerti welasmu maring umatmu. Welas iki gedene kaya ngono. Mula urusan umatmu kabeh tak serahno maring sampean sak karep-karepmu." Niki Allah Subhanahu wa taala. Tapi Kanjeng Nabi cerdas. Kanjeng Nabi matur, "La ya Rob, mboten. Sak welas-welas kula menika welasipun makhluk. Panjenengan menika Khalik. Welasipun makhluk tentu tidak sebanding dengan welasipun Khalik. Nisbatipun kula kalih umat menika namung sederek. Nek jenengan menika ingkang menciptakan manusia, mila urusan umat kula wangsulaken dhateng panjenengan. Monggo panjenengan Gusti." Lajeng Gusti Allah ngendika, "Idzan la ukhzika fi ummatika abadan." Yen ngono aku ora arep gawe susahmu nanggone urusan umatmu. Alhamdulillah. Mila ningali menika insyaallah mugi-mugi kula njenengan kang somrawuh menika pikantuk berkaipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak Bupati nih. Monggo Pak Bupati. Masyaallah.
Monggo Pak Bupati. Masya Allah. Junjungan kita Nabi Agung Muhammad menika gadah setunggalipun dawuh kaitanipun kali ini Pak Bupati. Dawuhipun nyenengno Pak Bupati. Kalau nate maos dawuh Kanjeng Nabi kaitanipun kali Pak Bupati. Kanjeng Nabi dawuh menika salah satun ijlaluhum min ijlalillah. Wa ihanatuhum min ihanatillah. Wonten tiyang tiga ngormati tiyang tiga niku berarti ngormati Gusti Allah. Ngoten. Tapi nek ngremehno wong telu niku berarti ngremehno Gusti Allah. Tiang tiga jenengan kok ngormati tiang tiga menika ngormati Allah. Nek nyepelekno berarti nyepelekno napa? Allah. Sinten tiang tiga menika? Setunggal sultan, bupati. Lha masyaallah. Dadi mulo nek ana bupati kok aja diremehno, mulyakno, mulyakno Allah Subhanahu wa taala. Nek liyane bupati menika botol teh cukup setunggal, nek bupati ketah tiga menika. Insyaallah. Pun. Niki sawet cerita Kanjeng Nabi Pak Bupati. Junjungan kita Nabi Agung Muhammad menika piantun ingkang berkahipun ageng sangat. Mila mugi-mugi kula sekedhik matur kaitanipun Kanjeng Nabi menika mugi-mugi pikantuk berkahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dunya akhirat Allahumma. Wah. Gusti Kanjeng Nabi berjuang 23 tahun selesai. Lajeng Kanjeng Nabi mewariskan dua warisan pokok. Napa warisan ingkang dipun warisaken Gusti Kanjeng Nabi katilalaken kagem para sahabat kemudian estafet dipun warisaken kepada generasi selanjutipun? Warisan ingkang pertama inggih menika ilmu. Warisan ingkang kaping kalih inggih menika hal utawi perilaku. Lah ilmu ingkang dipun warisaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dateng umatipun tentu ingkang pertama nampi nggih menika sahabat ilmu ingkang pun warisaken menika werinipun kalih. Kasebat wonten gini kitab Hikam karanganipun Syekh Mahmud Qurdi Al-Khalwati. Nah sanes Hikam ingkang umum pun waos teng pondok kula gadah Hikam seratanipun Syekh Mahmud Qurdi Al-Khalwati ingkang dipun saraih asmanipun Ihya'ul Qulub, menghidupkan hati. Wonten kitab Hikam menika dipun sebataken al-ilmu ilmani. Ilmu menika wonten werni kalih. Ilmun fil awraq wa ilmun fil azwaq. Ilmu yang pertama itu ilmu yang tertuang pada lembaran-lembaran kertas. Ilmun fil awraq. Nggih menika ingkang lajeng populer kanthi sebatan ilmu syariah. Ingkang kaping kalih ilmun fil azwaq. Ilmu yang tidak tertuang pada lembaran kertas tetapi tersimpan wonten ing rasa. Wonten ilmun fil arwaq. Awraq wonten ilmun fil adzaq, ilmu rasa. Ilmun fil awraq akhiripun kasbat ilmu syariat.
wa ilmun fil adzaq menika ingkang dipun sebat ilmul haqiqah. Aswatan ilmu syariat wonten ilmu napa? Haqiqah. Wa ilmun fil auraq. Gimenika ilmu syariat tariquhu at-ta'allum wad-dirasah. Carane kula jenengan pikantuk ilmu syariat menika ngaji. Nek mboten ngaji sulit. Nggih wonten tiyang mboten ngaji yang alim menika setunggal sewu, sewu setunggal. Carane pun ngaos. Wa ilmun fil azraq, ilmu rasa, ilmu hakikat menika carane pun tariquhu as-suluk was-suhbah. Suluk was-suhbah. Suluk ngelampai, suhbah membersamai tiang soleh. Kula wangsuli al ilmu ilmani ilmun fil awraq wa huwa ilmu syariah wa ilmun fil adwaq wa huwa ilmu al-haqiqah. Ilmu yang tertuang pada lembaran kertas pun pastani ilmu syariat. Wa ilmun fil adzaq, ilmu rasa ingkang pun wastani ilmu al-haqiqat, ilmu syariat carane kita mendapatkannya at-ta'allum wad-dirasah, ngaji. Wa ilmun fil adzaq, ilmu rasa, ilmu hakikat carane pun suluk wasuhbah. Dan suluk wasuhbah itulah yang disebut dengan tariqah. Mila wonten pondokipun Gus Wahib menika loro menika dipun kempalaken ilmu syariat pondoke mucal kitab-kitab fikih hadis, wonten ilmu al-haqiqah tariqah dengan cara suluk kalian suhbah. Ta'allum bad-dirasah, jenengan ngaji menika yuri sukal ilma, maringin jenengan ilmu, dan jenengan suluk wasuhbah menika yuri sukal hal, maringi panjenengan hal. Hal menika perilaku lahir utawi batos. Inilah janahani lihadaddin, ini dua sayap bagi agama ingkang pun beto dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Mugi-mugi lestantun ila yaumil kiamah. Allahumma. Wonten ilmu syariat, wonten ilmu hakikat. Menawi ilmu syariat kaya-kaya Abu Bakar Siddiq no kawon kali Abu Hurairah, kaya-kaya. Kratos sahabat menika kataipun sak manten ingkang paling kathah riwayat hadisipun menika sahabat Abu Hurairah. Padahal Islamipun kantun, Abu Bakar menika rumiyin. Tapi nek jenengan maca hadis duka Bukhari duka Muslim kok seringe kepethuk ngan Abi Hurairah, ngan Abi Bakrin kan jarang-jarang. Ingkang sering bolak-balik an Abu Hurairah, an Abi Hurairah, an Abi Hurairah. Kaya-kaya kawon syariate kados-kados, tapi mboten. Kok mboten? Sebab di sana ada ilmu syariat wonten ilmu hakikat. Junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nate dawuh, dawuhipun Kanjeng Nabi, apa-apa yang sudah diberikan oleh Allah diletakkan pada hatiku, sudah aku tumpahkan kepada hatinya Abu Bakar illa nubuah, kecuali derajat kenabian. Mila torekoh Naksabandiyah niki jaluripun derek sahabat sinten? Abu Bakar Siddiq. Saing Kanjeng Nabi Abu Bakar Siddiq, lajeng Salman Al-Farisi, Salman lajeng dateng Qasim bin Muhammad, nembe dateng Ja'far Shadiq, nembe dateng Abu Yazid Al-Bustami. Terus awit rumen sampun wonten. Wonten jurusan ilmun fil awraq, wonten jurusan ilmun fil azraq. Ilmun fil awraq niki memunculkan ulama. Wa ilmun fil azraq niki memunculkan aulia, para kekasih-kekasih pun Allah Subhanahu wa taala.
Milo awit rumin sampun wonten. Lah. Ulama-ulama menika wonten ingkang ugi gabungaken kalih menika. Ilmun fil auraq iya wa ilmun fil azaq juga iya. Cuma penonjolanipun piyambak-piyambak. Ilmun fil auraq memunculkan ulama, wa ilmun fil azaq memunculkan aulia. Milo ono ulama wonten aulia. Wonten kali-kali pun tapi menonjolipun piyambak-piyambak. Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal terkenalipun ulama, padahal beliau-beliau ini juga aulia, ulama sekaligus aulia, tapi ingkang menonjol mboten sisi kewalianipun tetapi sisi napa? Keulamaanipun. Kranten ingkang menonjol sisi keulamaanipun jenengan raosaken. Jenengan niku nek kadang-kadang caos Fatihah ba'dane Kanjeng Nabi kok Imam Malik kok supeh. Abu Hanifah kok diliwati. Imam Syafi'i kok diliwati. Kala-kala eling mesti borongan ila immatil mujtahidin. Tapi nek Syekh Abdul Qadir khususon Syekh Abdul Qadir Jilani. Nggih mboten, Pak? Nggih. Kranten iki ulama papat iki sing menonjol ulamae. Ujare sampean niku ora patek wali, mulo ora patek disambati dicaosi napa. Niku wali gedhe, Pak. Cara kitab Raudul Faiq Imam Mujtahid sekawan niku sedaya niki wali kutub. Tapi kewaliane ketutup kalih keulamaanipun. Kranten perannya memang peran menyampaikan syariat kepada umatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Abu Hanifah menika wali, gadah murid asmanipun Abu Yusuf. Murid sing ngalime pol sampai kaya-kaya Abu Yusuf niku mirip kados dene Abu Hanifah sampai kanggo contoh teng imunahwu Abu Yusuf Abu Hanifah. Cilik niki Abu Yusuf niku kali ibune niki yektosipun mboten supados ngaji, supados kursus dadi tukang kayu. Lho, kan kursus dadi tukang kayu lho kok malah soane tengene Abu Hanifah ngaji. Dilabrak Abu Hanifah kali ibune, "Syekh, anak kula niki mboten ken ngaji ilmu agama, ken kursus tukang napa?" Kayu dadi wong sing kaya ngoten nggih wit biyen pun wonten. Samangke kadang ngono wong tuwa anae mondok diseneni kon kursus komputer. Wonten mboten, Pak? Jarene Abu Hanifah, "Anakmu tidak usah engkau risaukan. Sekalipun anakmu ini tidak kursus tukang kayu, kelak di akhir hidupnya setiap hari akan makan makanannya raja." Jauh ke depan Abu Hanifah niku sampun memprediksikan. Tajam pandangannya Abu Hanifah. Niki wali ini Gusti Allah. Saestu Abu Yusuf ngaji alim. Abu Hanifah sepuh, Abu Yusuf matur. Nyuwun dipun tinggali wasiat wejangan-wejangan. Kula sampun dawuh ngaos dhateng panjenengan. Nyuwun dipun tilari wasiat-wasiat ingkang mulya. Abu Hanifah malah dawuhipun aneh. Dipun suwuni wasiat, lho Abu Hanifah kok malah ujug-ujug dawuh. Al-watwat lahu maniyun kamani rijal. Lawa iku duwe mani kaya manine wong lanang. Abu Yusuf dereng paham maksude napa. Wong disuwuni nasihat kok malah cita manine lawa. Barang Abu Yusuf sampun pun sepuh, Abu Hanifah sampun sedo, terjadi peristiwa besar. Raja Harun Rasid melepet kamar, wonten gene ranjange niki wonten mani tercecer geger istana. Harun Rasid merasa tidak ngumpuli garwane, iki kok ono mani sopo, berarti istri saya selingkuh. Wonten dipake geger istana. Kiai diundang dipun minta solusi.
Mboten wonten ingkang saged Abu Yusuf ngacung kemutan dawuh gurune Abu Nawa Hanifah Al-Watwat lahu maniyun kamani rijal. Abu Yusuf matur, kula ingkang badhe caos solusi. Dipun timbali Abu Yusuf, Abu Yusuf matur, menika wonten inggil kamar wonten lubang angin napa mboten? Nggih wonten. Lajeng Abu Yusuf menek gramak-gramak jebule ana manuk lawa. Lajeng matur, niki mani mboten maniye tinang, tapi manine napa? Lawa. Akhire Abu Yusuf dipun angkat dados jaksa agung saben dinten lajeng dahar. Daharane raja sesuai kali dipun dawakan kalian Imam Abu Hanifah wali, tapi wali ini mboten patek ketawis. Imam Malik wali, tapi wali ini mboten patek ketawis. Mila pianur kebumen nek ndamel toko anyar, nyalon lurah, nyalon bupati niku mboten nate matus manakibe Imam Malik. Sing dipatus manakibe Syekh Abdul Qadir Jilani. Nggih mboten. Wali Imam Malik. Imam Malik niku nate sumpah demi Allah, ma bitu lailatan illa waraitu Rasulullah fiha. Saya tidak pernah tidur setiap malam kecuali setiap malam saya berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa bendi wengi ketemu Kanjeng Nabi. Wali mboten niku. Wali. Setunggal wekdal teng Madinah terjadi persoalan. Ana wong mati. Tiang estri didusi. Sing ngedusi nggih wong wedon sami-sami wedon. Sing ngedusi niki rupine tiyang ingkang mboten patek sae. Kali gosok-gosok mayit, pas verjine mayit kali gosok kali gremeng. Iki biyen nalika urip verji ustawa nggo zina ping pira. Masyaallah. Kersane Gusti Allah tangane lengket teng dhuwur wuji ora iso copot. Dinteni ora rampung-rampung dipun pirsani jebule sebab metoti tangan ora kena-kena, Pak. Kiai dikumpulno. Terus pundi menika wonten tiang pejah dipun sirami. Lho niku ingkang ngedusi kok tangane pun lengket. Kamangka kedah dipun kubur. Boten kiai ngacung menggah kula tangane sing ngedusi ketok mawon. Mayite dilepono kuburan nggawa ketokan tangan. Lajeng wonten ingkang bantah, mboten cocok. Wong tiang pejah kok dimenangno, sing mati sing urip kok dikalahno. Lah terus pundi? Ampun tangane ingkang ketok. Lah terus pundi? Verjine ingkang pun iris. Iku malah tambah repot ana wong urip nggawa irisan verjin. Konek salaman takon ayu syai'in hadza makhluk apa iki digowo-gowo. Bingung iki, ora rampung-rampung. Akhire sowan dateng Imam Malik. Terus pundi Syekhna? Wonten kedadosan kok mekaten. Imam Malik mboten jawab, temungkul. Hah. Iki wong nuduh zina. Lho, taunya dari mana? Wong iki nuduh zina, wa haddul qadhifi turbuhu samanina jaldah. Cambuk 80 kali, golok tangane ucul ketimbang. Cambuk 80 kali, tangannya lepas. Saat itu lajeng wonten dawuh, la yufti wa malikun fil Madinah. Ojo pisan-pisan wong ngeluarkan fatwa selama masih ada Imam Malik. Nek isih ana Imam Malik, tunggu fatwane Imam Malik. Ojo kesusun disiti fatwane Imam Malik. Ngono nek disiti sida ana wong urip nggawa irisan napa? Wali mboten iki? Wali, tapi wali ini pun mboten tarus. Imam Syafi'i juga wali. Wa ilmun fil awraq yurisukal ilma. Yurisukal ulama, menumbuhkan ulama. Wa ilmun fil adzak, menika memunculkan aulia. Mila lajeng wonten Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi, Syekh Abil Hasan Ali Asyadzili lan Syekh sanes-sanesipun menika sedaya haikotipun sumberipun saking junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedaya-dayanipun menika meto keberkahan kagem hadhil ummah. Allahumma amin. Wa ilmun fil awraq,
tarikuhu at-ta'allum bid-dirasah. Tarikuhu ta'allum bid-dirasah. Ilmu syariat menika caranipun ngaos. Malah sampun kula angen-angen nek kepengin saestu faham ilmu syariat ingkang saestu pun kula etang-etang menika ngaji utawi mondokipun mboten kenging kirang saking kalih dasa taun. Sawa ungkana rajulan au imro'atan. Lanang wadon niki nek kepengin faham saestu ilmu syariat menika mondok mboten kirang saking pinten 20 taun. Okay. Sebab sampun kula angen-angen dangu menika ilmu umum kemawon saged dipun wastani pinter menika kedah kalih dasa taun. Menawi nembe 6 taun niku nembe SD. 9 taun SMP. 12 taun SMA. 16 taun S1. 18 S2, S3 menika 20 napa taun. Niku nembe pinter. Jadi nek ana wong mondok 6 taun kok bali niku SD. Napa? SD. Mestine urung payu kok payu, alhamdulillah. Napa malih 3 taun kok mukim setengah SD. Niku kedah 20 taun. Kedah ngaji, Pak. 20 taun kedah ngaji kang saestu. Mboten saged, mboten ngajine mboten saged. Kala-kala wonten jarang wonten tiyang alim sing mboten ngaji niki wonten tapi nggih 1000 setunggal. Biasane terjadi peristiwa-peristiwa sing luar biasa. La manawi ilmun fil azaq, ilmu rasa, ilmu hakikat niku tariquhu as-suluk was-suhbah. Suluk kalian suhbah. Suluk suhbah menika nggih ingkang pun wastani tariqah. Lah alhamdulillah bapak-bapak, ibu-ibu menika sampun kathah cepengan nggih menika tariqah Naqsabandiyah. Tariqah ingkang sanadipun langsung dumugi dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tariqah Naqsabandiyah menika tariqah ingkang wiwitanipun menika ilqaul jazbah. Ilqaul jazbah. Mila nek panjenengan mirsani wonten ngene kitab tasawuf wonten mriku niku wonten dawuh ingkang unggulipun ngeten. Kaumun tasbiku anwaruhum adhkaruhum wa qaumun tasbiku adhkaruhum anwaruhum wa qaumun tatasawa fihim adhkaruhum wa anwaruhum wa qaumun la anwaru lahum wa la adhkar. Artosipun kirang langkung bahwa manusia itu dikelompokkan menjadi 4 kelompok. Yang pertama qaumun tasbiku anwaruhum aqwal adzkaruhum. Tiang-tiang ingkang nuripun cahayanipun menika ngrumiyini zikiripun. Tasbiku anwaruhum adhkaruhum nure rumiyin nembe zikir. Ingkang kaping kalih kaumun tasbiku adhkaruhum anwaruhum sebagian menungso niku zikire pun rumiyin nembe nur wonten ingkang imbang sareng. Lah ingkang paling musibah niku kaumun la adzkaru lahum wala anwar. Kaum ingkang zikire mboten gadah nure ugi mboten gadah.
Terusipun tarikoh Naqsabandiyah niki termasuk ingkang kelompok pertama tasbiku anwaruhum adkaruhum, sebab nur menika saking pundi, saking nadrah pemandengipun guru, gurune saking gurune nadratu syekh ilal murid, menika turisun nur dereng zikir sampun dipun paringi nur dening Allah Subhanahu wa taala. Mila wonten kene tariqah Naqsabandiyah menika ingkang pertama inggih menika ilqaul jazbah. Jazbah menika tarikan dari Allah melalui gurunipun. Mila saking menika penting wonten kene tariqah Naqsabandiyah niki wonten suhbah membersamai sang guru, ugi wonten suluk ingkang tengriku wonten ingkang dipun wastani khatmun. Khatmun cara kebumen napa, Pak? Khataman nggih. Khataman Khojegan atau khataman Sayyid Ahmad Al-Faruqi An-Naqsabandi. Kula menika kleres gadah kitab, sak kitab niku namung jelasaken khataman. Judulipun Al-Khatmus Syarif. Niku sampai 100 halaman niki namung jelasaken soal khataman Naqsabandi. Wonten ing mriku dipun sebataken bilih khuduru majlisil khatmi, hadir wonten gene majlis khataman Naqsabandi niki afdalu wa ahsanu, langkung sae ketimbang tawajuhi salasina arifan, tawajuhi tigang doso tiang ingkang makrifat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab biasanipun menawi wonten khataman menika lak lajeng nyebat asmanipun sah-sah nggih, Syekh ngantos nginggil dumugi dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sasa. Wonten kitab ingkang kawula waos wonten mriku dipun sebataken menyebut nama Syekh-syekh itu bukan sekedar menyebut nama, tetapi hakikatipun adalah tamasun ruhiyun, persentuhan roh dengan roh. Jadi nalika kita nyebat roh Syekh Fulan, Syekh Fulan, Syekh Fulan, itu hakikatnya kita sedang menyentuhkan roh kita datang ruih si Fulan, ruih pun Syekh Mahfud, ruih pun Syekh Hasbullah, ruih pun Syekh Sulaiman Zuhdi, roh ngantos dumateng ruhipun Syekh Bahauddin Naqsabandi, bahkan ngantos datang ruih pun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila lajeng dipun sebat menghadiri khataman, majlis khataman menika langkung utami, langkung sae ketimbang tawajuhipun 30 ahli makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila daerah dusun panggenan ingkang kagem khataman menika tatanazzalu fihi rahmat, bakal dipun turuni rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mila bersyukur bapak-bapak ibu-ibu ingkang sampun nderek tarekat Naqsabandiyah Kholidiyah, mugi-mugi saged berkahi datang panjenengan, datang putra wayah sedaya. Allahumma amin. Kula piyambak ugi nderek Naqsabandi kula, Pak. Kula derek tarekat Naqsabandiyah datang guru kula Mbah Maimun Zubair. Mbah Maimun Zubair saking gurunipun Syekh Dia, Syekh Dia saking gurunipun Syekh Abdurrahman, Syekh Abdurrahman saking gurunipun nggih menika Syekh Najmuddin Kurdi, Najmuddin Kurdi saking gurunipun Syekh Salamah Al-Azami, Salamah saking gurunipun Syekh Amin Kurdi, Amin Kurdi saking gurunipun Syekh Umar, Umar saking Syekh Usman, Syekh Usman saking Syekh Khalid. Dan ini ketemune
nasabipun kalian Gus Wahib tengene Syekh napa niki Khalid. Mila tarekah Naqsabandiyah menika dipun wastani Naqsabandiyah Khalidiyah sebab lewat dateng Syekh Khalid. Kula nderek tarekah menika saking Simbah Kiai Maimun Zubair kejawi ugi saking ulama saing Mesir menika Syekh Fathi ugi ulama saing Syekh Rajab kula dipun bekat tarekah Naqsabandiyah. Nggih sithik-sithik kula amalaken mugi-mugi wonten berkahipun ngantos dhateng putra wayah. Allahumma amin. Sebab napa? Sebab panjenengan kula menika nderek tarekah. Menika yektosipun nyantol. Nyantol dhateng tiyang saleh. Nah, kang mongko kula maos wonten gini kitab asmanipun Khilyatul Aulia karanganipun Imam Ibnu Nu'aim. Pada mereka dipun sebataken Allah Subhanahu wa taala menika nate ngendikan dhateng Nabiullah Adam alaihis salam. Dawuhipun Allah dhateng Nabi Adam kalimatipun panjang hingga ngatosipun Allah dawuh ngendikanipun Allah aku iki duwe sejumlah kawula sing dadi pilihanku sing dadi seliranku sing tak parekaken maring aku sing tak paringi karomahku sing tak selimuti kelawan rahmatku sing dadane tak dadekno kanggo tempat nyimpen ngilmu-ngilmuku sing aku nekakno udan mergo mereka itu dan aku menumbuhkan tanaman di muka bumi juga karena mereka. Dados wonten kawula-kulane Allah ingkang saged berkahi bumi, udan bisa turun, tanaman bisa tumbuh kranten sejumlah tiang ingkang dados kekasihipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Allah dawuh wonten ing akhir pangandikan Allah ngendika haula'i auliyai mereka itu adalah kekasih-kekasihku alladzina idza nazartu ilaihim hana alayya khufranu dzunubi ibadi. Iku wong-wong sing nalika aku nyawang maring wong-wong mau enteng rasaku ngapura dosane wong kang padha duwe dosa. Alhamdulillah. Terus wonten sejumlah tiang ingkang tiang menika ndadosaken maremipun Allah. Allah marem, Allah seneng, saking senenge Allah nyawang dhateng tiang-tiang kala wau. Tiang-tiang ingkang gadah dosa niki dosanipun dipun sepunten dening Allah Subhanahu wa taala. Simbah Kiai Mahfud, Simbah Kiai Hasbullah, Simbah Kiai Abdurrahman, Syekh Sulaiman Zuhdi, ulama nginggilipun menika tiang-tiang ingkang menawi Allah nyawang tiang-tiang kala wau, Allah remen, saking remenipun Allah tiang ingkang kathah dosanipun dipun sepunten dening Allah Subhanahu wa taala. Kita mlebet, kita nyantol, mugi-mugi keparingan berkah mboten namung dunya tapi ngantos benjang weten akhirat. Allahumma mula wates tunggalipun tiang tiang soleh menika tilem ngimpi ketemu kalih Kanjeng Nabi. Tiang menika matur ya Rasulullah, mahabbul a'malillah, amal ingkang paling pun remeni dening Allah menika ngamal menapa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh, amal sing disenengi banget nang Allah yaiku julusuka baina waliyin arifin walau qalyata baydatin. Amal sing banget disenengi dening Allah yaiku lungguhmu nangarepe waline Allah sing makrifat maring Allah senajan lungguhmu mung sak suwene goreng dok. Jenengan goreng dok kira-kira betas tunggal jam mboten? Mboten, 5 menit selesai. Kata Rasulullah, kamu duduk di depan orang soleh kekasihnya Allah sekalipun hanya selama goreng telur, iku ngamal sing banget didemeni dening Allah. Tiang soleh menika matur,
Ya Rasulullah, menika wali gesang, napa wali kang sampun pejah? Kanjeng Nabi dawuh, hayyun au maitun. Mbuh iku wali urip apa wali mati? Sami. Mila dalu menika dengan pinarak mriki hormat dateng simbah Ki Mahfud. Mugi-mugi bagian dari lenggah wonten rohani pun Mbah Ki Mahfud. Mugi-mugi pikantuk berkah dunia akhirat. Allahumma. Malah kawula maos wonten gene kitab Al-Qirtas, Sarah Roti bil Attas. Wonten gene kitab menika dipun sebataken Ihtimamul Auliya fi muhibbihim wa muridihim wa man yaludhu bihim ba'da mamatihim asyaddu min ihtimamihim inda hayatihim. Para masyayikh, para kekasihipun Allah, nalika tesih sugeng tentu menaruh perhatian dhateng murid-muridipun Simbah Kiai Mahfud. Nalika tesih sugeng menaruh perhatian dhateng murid-muridipun sampun tentu. Tapi ngendikanipun Sayyid Haddad dipun ngendikaken, perhatianipun kekasihipun Allah termasuk Simbah Kiai Mahfud, wali-wali sanesipun badanipun sampun sedo, anginipun perhatian dhateng murid-muridipun langkung kiat nalika tesih napa sugeng. Mbah Mahfud sugeng, perhatian dhateng murid-muridipun sak sampunipun sedo, justru perhatianipun langkung ageng. Mila sampun dados tradisi ahli torekoh ahlus sunnah wal jamaah niku sami remen dateng ziarah saryanipun para kekasihipun Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab napa? Sebab perhatian mereka sasampunipun sedo, justru langkung kiat ketika piyambakipun tesih sugeng. Imam Syafi'i piyambak menawi gadah hajat ageng niki soan wonten saryanipun Abu Hanifah, beliau salat wonten caketipun Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i dawuh, setiap aku punya hajat besar, aku salat sengaja salatku nang pareke saryanipun Abu Hanifah lan hajatku dikabulaken dening Allah subhanahu wa ta'ala. Mboten kados tiyang sak mangke. Tiyang sak mangke meniku mboten pate perhatian dateng ziarah dateng para kekasih-kekasihipun Allah subhanahu wa ta'ala. Kranten miderek piyambake ziarah menika bid'ah, ziarah kubur menika justru mendatangkan kemusyrikan. Wonten ing Purwokerto wonten seminar mengundang ustaz dari Jakarta, judul seminar dipun serat kuburan bukan tempat ibadah. Dados piyambake sampai menyindir, kula panjenengan niku sering melakukan ibadah wonten kene kuburan. Dados kula njenengan teng sarean niku dipun anggap nyembah sarean. Mboten, dateng sarean menika dalam rangka setunggal tadzakkurul maut, ngeling-eling pejah kaping kalih menika matos berkah. Matos berkah menika dicontohkan oleh junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matus berkah dicontohkan oleh Ummul Mukminin Sayyidatuna Aisyah. Nalika Madinah terang bertahun-tahun boten wonten jawah, tiang-tiang sami susah, lajeng sowan dateng Ummul Mukminin Aisyah. Terus pundi ya Ummul Mukminin, niki sampun dangu boten nate jawah, napa saranipun Ummul Mukminin? Kowe ziarah maring saryane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang ziarah dateng saripun Kanjeng Nabi, lajeng boten dangu dipun paringi jawah dening Allah subhanahu wa ta'ala. Mila tradisi ziarah, tradisi caos donga menika hakikatipun adalah ajaran saking junjungan kita Nabi Agung Muhammad, ajaran saking sahabat sahabatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila menawi sak mangke wonten ajaran ikang kadang-kadang nyalahno, niki mbok menawi kranten ngajinipun dereng cekap ngaten nggih Pak. Kula mireng pengaosan wonten ing radio, ada seorang kiai aslipun Solo, piyambakipun ngaos ngupas hadis nggih menika hadis idza mata Ibnu Adam
In qata'a min amali ila thalas shadaqatun jariyah wa ilmun yuntafa'u bihi wa waladun salihun yad'ulah. Piyambake ngendika Kanjeng Nabi anginipun dawuh waladun saleh. Berarti sing saged ndongakno niki namung anak. Nek liyane anak ora iso ndongakno. Kebiasaan umum nang masyarakat nek ana wong mati ngundang tonggo teparo niku menyalahi sunah Kanjeng Nabi lan itu tidak akan sampai kranten Kanjeng Nabi ngendikane pun waladun saleh. Kanjeng Nabi orang ngendika RT un saleh. Nah niki Kiai saking Solo, kula kirang cocok Pak Bupati. Mungkin hadisipun bener, tapi mahamipun hadis ingkang boten bener. Sebab kata-kata hadisnya bener, Qurannya bener, jika memahamnya tidak bener, maka hasilnya juga tidak benar. Nabi memang menyebutkan walad. Ah niki, penyebutan walad niku nek cara ilmu usul fik pun sebat zikrul laqab. Wal laqab la mafhuma lahu. Lakop niki boten membuahkan mafhum mukhalafah. Jenengan ngendika saya suka duren tidak berarti jenengan tidak suka selain apa? Duren, kecuali penyebutannya ono embel-embel saya hanya suka duren, saya tidak suka kecuali duren. Tapi kalau sekedar menyebut saya suka duren, hadza lakop, wal lakop la mafhuma lahu. Demikian pula Nabi mengatakan waladun hadza laqab, maka tidak bisa dimafhum mukhalafah bahwa selain anak mboten saged ndongakno. Lah niki sing kadang-kadang tiang keliru mboten krasa. Hadisipun sahih tapi fahmuka anta ghairu sahih. Fahammu sing ora sahih. Ngaten lho Pak. Sami wonten tiyang gadah kain. Kainipun awis 1,5 meter. Kain kualitas terbaik kainipun. Dibeto tengah tukang jahit dienggo kok ora kepenak kabeh malah lengene dawa sisih. Iki ora salah kaine, salah tukang jahit nembe rampung kursus. Ngerti Pak? Nggih mboten, Pak. Lho beras-beras kualitas terbaik, rojo lele dimasak, lho kok dipangan atus ora karu-karuan, mergo kurang. Mboten salah berat, tak salah sampean sing gule masak, urung patek kulino masak. Sak mangke tiyang ngaji hadis, ngaji Quran, tapi diri gadah ngelmune maham Quran, maham hadis, akhirnya keliru. Zaman kulo cilik Pak Bupati, kulo diolok-olok, wong badane sholat kok wiridan, keliru ora pas karo ayat Quran. Ayat Quran kok ngendika, fa idza qudiyatish sholatu fantasiru, nek wis rampung sholat bubaro. Ono bakdo sholat kok ora bubar, iku ora netepi dawuh Allah fantasiru. Lho niku keliru. Ayate bener, tapi sampean sing pahami ora bener. Fantasiru amrun wa hadzal amru waqi'un ba'dal hadri fal amru idza waqa'a ba'dal hadri yaudu ila ma qablal hadri. Menawi wonten perintah dumawah sasanipun larangan, hukume wangsul saderengipun wonten larangan. Manjenengan jual beli dilarang nalika ana azan Jumat, nalika dereng azan dilarang napa mboten, Pak? Mboten. Larangan itu karena ada azan. Idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul fa idza qudiyatish salatu fantasyiru. Fantasyiru itu artinya bukan kok perintah sesungguhnya supados pertebaran, mboten. Fantasyiru artine ae faya juzu lakumul intisar. Nek wis rampung salat Jumat kowe oleh bubar malih, oleh dagang malih. Niki ngertine kedah ngaos usul fik niku mondok mboten kenging kurang saking 20 taun. Niki kadang-kadang tiyang sing salah ngoten niku. Lah niku makene dilakoni nggih repot Pak Bupati. Fantasiru perintah salam menyat lunga repot. Al-Qur'an sanes onine benten malih. Idza halaltum fastadu. Nek wis rampung tahalul, ayo nguber-nguber buruan. Lah wong kaji ku rampung kaji ora ana sing nguber-nguber napa? Buruan. Sebab fastadu menika perintah, tapi maknanya bukan perintah. Maknane pun ai fayajuzu lakumul istiad. Nek wis rampung haji tahalul kowe oleh mburu beburon. Ora kok didorong kon mburu napa? Beburon. Mila maham Quran, maham hadis menika ewet. Mila Imam Sufyan Ibnu Uyainah ngendika,
al hadis mazallatun illa lil fuqaha. Hadis itu berpotensi melesetno kejaba kanggone ahli-ahli fikih. Dadi maham hadis menika kedah tiyang-tiyang ing ahli fikih menika mondhokipun kedah pinten taun kula wau? Kalih dasa taun. Insyaallah menawi pun lampahi mugi-mugi ilmunipun cekap. Allahumma tiyang niku nek ilmunipun cekap mboten gampil nyalah-nyalahno wong. Wong kok gampil nyalah-nyalahno wong niku ngelmune pancen ora cukup. Nuwun sewu. Ra kena. Sebab ora kena jenabi orang lakoni lho. Kok orang lakoni? Dadi nek kan jenabi orang lakoni ora kena repot, Pak. Haji bagian dari kewajiban haji sak mangke ora pas karo Kanjeng Nabi. Melempar jumrah kewajiban zaman Kanjeng Nabi ora ono melempar jumrah kok ngantemi tembok iku ora ono, Pak. Melempar jumrah zaman Kanjeng Nabi melemparkan batu ke dalam sumur. Sak mangke sing diantemi nganggo watu ora kok sumur tapi nopo? Tembok-tembok membentang. Iku pun bidingah tok nek dituruti. Nggih mboten, Pak. Lah mila tiyang maham agama niku kedah ngangge ngelmu. Ngelmu ini pun cekap, agama menika luas. Semakin tinggi, semakin tidak mudah menyalahkan orang lain. Tiang sholat mawon sampun piyambak-piyambak. Allahu Akbar, ngisor wudel. Allahu Akbar, dhuwul muter. Allahu Akbar, ngisor dodo gulu. Allahu Akbar, malah ora sedakep. Niku malikiyah. Mila jaman kula ngaji kawitan teng Mekah, mlebu masjid bingung, ana wong ngadeg tak takoni ora jawab. Jebule wong ngaji sholat, Pak. Terus sholatnya betul sedakep niku malikiyah. Niku masing-masing ono kitabe. Sing tangane ngisor udel kitabe namine pun dirhamu surah fi wad'il aidi tahta surah. Sing nang dhuwur udel nang dodo ono kitabipun Fathul Ghafur fi wad'il aidi tahta sudur. Lho sing ora sedakep ya ono kitabe namine pun Irsadus Salik fi irsali malik. Oh iki nek maca kitab e matu-matu oh jebule ono dalane kabeh. Alhamdulillah. Masyaallah. Luas nek luas niki mboten gampang nyalah-nyalahno tiang. Ya Allah. Kula kawitan mondok teng Mekah, gumune pol. Lho ono wong salat kok nggawa tisu, malah ono wong salat nggawa HP. Bolak-balik nyekeli HP. HP-ne muni ditinggali dipateni lho Pak. Wong salat kok ngaten. Salat iki obah bolak-balik teng Mekah niku biasa. Kula makmum teng masjid, imame tiyang singkit, ngalime pol, apal Mukhtasar Khalil fikih Malikiyah. Niku nek sembayang niki urung nganggo serban. Dadi serban niku 2.5 meter terus disengkelang teng pundak. Allahu Akbar kali maca Fatihah kok kali dandani serban. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. Iki ora ping 3 ping 27 iku Pak ya Allah. Lah nek kitab teng kene kebumen fatabtulus salatu bi salati harakatin mutawaliyatin. Salat kobah ping 3 batal. Iku ora ping 3 27 masyaallah. Akhire kula buka kitab, nemu kitab Malikiyah. Masyaallah. Jebule Islam niku jembar. Teng kitab Malikiyah diterangno obah sholat bolak-balik ora apa-apa. Sing penting ana kepentingan, termasuk kepentingan dandani serban. Alhamdulillah. Tapi sampean ora kena tiru, mboten Pak lho. Dadi Islam niku sejatosipun menika luas. Lho kok sampean cupet mergo ngilmune ku? Lan ulama nggih macam-macam. Ana ulama sing keras, ana ulama sing alus, wonten Pak Bupati macam-macam, seragam mboten saged wong awit biyen pun kaya ngoten. Malaikat pun piyambak-piyambak. Ana malaikat sing keras, malaikat Jibril, ana malaikat sing alus, malaikat Mikail, ngoten Pak. Wonten hadisipun, innalillah fis samai malakaini ahaduhuma yahkumu bisyiddah wal akharu yahkumu billin. Gusti Allah nang langit duwe malaikat wernane loro, sing siji keras rupane malaikat Jibril, sing siji alus malaikat Mikail. Urusan lindu, gempa bumi, tanah longsor niku open-openane malaikat Jibril. Nabi juga ono sing nabi alus, nabi keras. Dawuhe Kanjeng Nabi innalillah fil ardi nabiyain ahaduma yahkumu bisyiddah wal akharu yahkumu billin. Gusti Allah teng bumi duwe nabi macem loro, nabi keras, nabi Nuh. Umate ora manut donga sepatani banjir tekontek.
ono nabi sing alus, Nabi Ibrahim alaihis salam. Lho tekan sekabat ki ono ngoten, ono sekabat sing alus Abu Bakar Siddiq, ono sekabat sing keras Umar bin Khattab. Umar bin Khattab niku tembuti-buti gawa pedang. Ono wong macam-macam pedang ditutut niku sahabat Umar ngantai hijrah datang Madinah. Kanjeng Nabi umpetan teng gua, Umar ora perlu umpetan. Beduk awan-awan mangkat memedina mentengkelek nggawa pedang kali celuk-celuk sapa sing kepengin bojone dadi rondo mboten Pak niku sekapat sinten Umar keras sepol asaddu ummati bil haq la Umar bin Khattab ana sing alus Abu Bakar Siddiq aluse Abu Bakar kebekto dateng salat keras Umar kebekto salat Abu Bakar Siddiq menika menawi ngimami salat, suaripun lirih, mburine ora mireng, saayat nangis, ditegor karo Kanjeng Nabi, Abu Bakar, kowe dadi imam kok suaramu kelirian, mburimu ora krungu Abu Bakar. Abu Bakar matur, sengaja Gusti, sengaja ya Rasulullah, salat iki munajat dhateng Allah, mboten usah seru Gusti Allah pireng. Lha nek Umar iku suarane keras sepol, njaba masjid krungu kabeh, ditegor wong imamnya keras sepol sengaja Kanjeng Nabi sengaja piye nggugah tiang ngantuk musir setan niki sahabat sinten Umar piyambak lho tekan kiai lho kok macem nggih loro ana kiai sing alus Gus Wahib lho masyaallah ana sing keras Habib Rizik kali Ki Khozaki dal diri gombong niki macem-maceme umatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila tiyang niku nek ilmune cukup niku ora dadi wong gumunan, ora gampang nyalah-nyalahno wong, cukup ilmu kudu mondok 20 tahun iki bolak-balik kula kampanye mondok 20 tahun. Ngeten nggih? Nah niki mila syukur wonten Kebumen niki wonten ilmu syariat, wonten ilmu hakikat. Jenengan ilmu syariat dadi ulama, ilmu tarekat insyaallah dadi waline Allah Subhanahu wa taala. Ulama nggih ana sing model ulama ngoten niku, ana sing model ulama-ulama sing dadi waline Allah. Kadang-kadang malah ora patek mulang tapi berkah gedhe. Ngoten nggih. Mula kitab hikam ngendika, kaumun ciri-ciri kitab hikam. Kaumun saqahumullah bi mahabbati. Wa kaumun aqamahumullah li khidmati. Dadi ana wong sing khidmah marang Allah, mulang. Ana sing isine mahabbah dhateng Allah, ora patek mulang, tapi nek ndonga berkahih masya Allah. Al ulama yu'khadhu bi ulumihim wal auliya yutabarraku bi da'awatihim. Mudah-mudahan kula njenengan remen ulama, remen kekasih pun Allah Subhanahu wa taala pikantuk keberkahan fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Kok setengah kali sampun Pak Amin masyaallah. Dan insyaallah menawi tesih wonten thariqah insyaallah niki bumi tesih dijogo dening Allah Subhanahu wa taala sebab ono hadis hadise cetha. Kiamat ora bakal jedul. Nek isih ana wong sing ngucap Allah Allah Allah. Ngaten nggih? Lah sing sering ngucap Allah Allah niku kinten-kinten tiyang napa niku? Torekoh Allah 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 Allah. Asal isih ana Allah Allah, la taqumu sa'ah, ora bakal ana kiamat. Dadi nek kiamat arep teko, niki wong sing ngucap Allah Allah dipateni kabeh karo Allah Subhanahu wa taala. Ngaten nggih? Muga-muga Gus Wahib umure panjang. Allahumma Gusti ajid umure panjang. Allahumma dados cagaipun Kebumen. Allahumma amin. Sebab nopo lafal Allah menika boten lafal bain-bain dipuncapkan dalam ribuan oleh jumlah ribuan niku yektos dadi cagake buminipun Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten semanten kemawon Gus Wahib anggenipun nderek matur. Mugi-mugi sekedhik menika wonten manfaatipun. Wonten kirang-kirangipun atur saestu-estu nyuwun agung pangunsah kathah-kathahipun billahi taufik wal hidayah war ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.